malam sugeng kali Mbak Mita, Mbak Maria Punjung manis. Selamat malam. Mbak Mita cantik. Alhamdulillah bengi neng Desa Pule wong ayu. Iki wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Haji Safi'i. Ibu Hajah Purwiyani wong ayu. Hajatipun apa Pak? Hajate iki ana 3 nok tasakuran pernikahan putra yang keempat. Panjenenganipun iki menika Roko Mas Haji Prabowo Mukti MPD. Pikantuk Roro Ayu Kesya SE ya. Didoakan Bang Ayu. Monggo. Didongake nak. Nggih, kagem mempelai berdua. Semoga bahagia mengarungi bahtera rumah tangga. Amin. Langgeng awet ngantos kaken-kaken dalah ninen-ninen. Amin amin ya rabbal alamin. Kagem keluarga Bapak Haji Imam Safi'i. Imam Safi'i mugi-mugi rezekine lancar. Amin barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Sehat selalu. Iya nak. Iki fan-fanmu kabeh iki mlumpuk nok. Ya nek kiri panggung ya pasukan manggis Pak Puryo Rawo, Cak Sutik ya, Pak Surani, Pak Mujianto, Pak Guru ya, sugeng dalu Bapak Kepala Sekolah Pak Edi Kece semuanya. Kru 35 juga hadir. Oke, iki langgamno ya nok, caos kunjuk dumateng Prabowo Bini Sepuh, Aji Sepuh ingkang dahat kinurmatan ya. Sing pertama alusan ya wong ayu, masalah angkun dangdut, rock sak jerone rock digarap engko. Padahal aku ki arep nyanyi spesial buat mempelai berdua. Wah, spesial ya nak ya. Takkan bisa. Spesial berarti nggak endok ya nak. Iya, Ndok ndokne dua. loro Mas. Bro. Tambah ndokmu dadi papa. Iya, iki langgamno wong ayu. Langgam dhisik tenan iki. Iya nak, caos kunjuk dumateng Prabowo Bini Sepuh, spesialis Aji Sepuh ingkang dahat kinurmatan. Dan terima kasih buat fan-fan Sekar Gadung Indonesia dimanapun Anda berada. Untuk masyarakat Pule Kandat Kediri tercinta ya, yang tidak bisa hadir mboten saged rawuh, bisa live streaming channel Ki Minto Darsono. Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito. Ngaturaken ujung dalu dumateng warga Pule